kurang pengen rapi, Mbok. Nanya aku orang belum rapi. Aku dereng pengen rapi nek dereng angsal widodari. Sunut, monggo. Cuk kok. Hanya alas sebelah manuk. Ayo, dak budal ya, Pren. Ayo. Mbok, aku tak nyang alas ya. Nggih, hati-hati. Monggo. Nggih. Kita yang kita itu kayak kita kan di kita kurang Oh, ini terang nih, Pak. Wah. Kau tahu? Wah. Jogja. Itu Surabaya. Gak ero nang dulu karo gak ngerti. Sotol aku sangat senang kita harus video. Iki wis wengi, ibang kowe ning kene dhewe ayo mulih karo aku wae. Wah. Dengan Emilia. Mungkin. Action. Nggih. Niki sapa caranya, Mas?
Bro, angsal ten kali mriko. Iki calon bro badhe nyuwun restu kali jenengan. Iki bro, turun. Coba iki lagu. Jarot kuwi to. Setelan jet pitik. Anu mike wes mike. Ampun. Ayo kamera roll action. Iki